Sallallahu Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur nuwun sedaya para jamaah ingkang jawab salam. Insyaallah salam panjenengan cinatet dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dipun barokai kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dipun paringi bagya mulya tentrem lan raharja. Allahumma. Mboten ngirangi raos hormat krana niki nggih pun dalu. Kula bibar niki mangke setengah jam bar niku ajeng mboten teng pundi-pundi. Tetep teng mriki kalih panjenengan insyaallah takdim kula kagem para alim ulama umarok budaya Rama Yai Bunyai para jamaah para piyai agung pinisepuh sesepuh insyaallah dalu menika ngalap berkah sareng-sareng ngaos sareng-sareng, solawatan sareng-sareng, nyuwun syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah sedaya seger waras Allahumma. Awake kuat Allahumma. Insyaallah nyambut gawene bermanfaat Allahumma. Muga-muga sing teka ngriki sing dadi pegawe kula dongake ndang iso entuk verifikasi. Ndang munggah jabatane. Sing dadi bakul ndang laris entek dagangane. Insyaallah sing teka mau ra nggawa dompet mulih iso nemu dompet. Payuh lah kok sing amin mbahne masyaallah. Matur nuwun dalu niki mboten kok ngirangi raos subasita sopan santun adat ketimuran. Kula kalian Mas nderek-nderek ngaos, nderek-nderek gandul. Sarunge para alim ulama insyaallah kula panjenengan sareng-sareng dipun angkat derajatipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Dalu niki kula nderek remen panjenengan semangat kula nggih semangat insyaallah bengi niki padha-padha ngentekke ragat kabeh ben entuk nikmat slamet saka donya akhirat diparingi gesang ingkang nikmat Allahumma. Ngeten niki panjenengan nggih remen. Ngaji enten sing teng Kenggalek ngriki nggih seneng. Sing Tulungagung seneng. Blitar seneng. Masyarakat Wates nggih seneng. Ngeten niki seneng. Saestu seneng. Kok gak nanggap? Maksud kula niku nanggapke rasa. Mula kula panjenengan niki nanggapke rasa, ngethukke rasa insyaallah rasa kula lan rasa panjenengan dipun kinabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Insyaallah Mas Lutuk dalu niki mangke badhe ngrencangi Gus Badar ngaji solawatan niki pun angen-angen insyaallah mangke badhe menyampaikan tausiah saderengipun Gus Badar. Panjenengan percaya napa mboten? Loh, percaya napa mboten? Mosok rai kaya ngene ora nek sing percaya ki. Lho paling tidak niku wong jenenge seniman niku lak nggih sami mawon derajatipun para alim ulama kalian panjenengan. Kula panjenengan niku hambanipun Allah, mula sapadha padane menungso, ayo ta padha eling lan waspada. Piye leh nggawe rasa insyaallah budaya lan agama iso selaras, iso nata rasa lan nata agama. Tepuk tangan untuk masyarakat Wates sedayanipun. Masyaallah kaya ngenten kathahipun. Niki dalu kalih kanca-kanca selawatan Jalilut. Apa iki? Jalut tok Jalilut. Kowe iki ya ora omong lho. Kersanipun adil, kula mboten kathah nggenipun atur salam. Yang penting niki sing penting berbagi kebahagiaan. Insyaallah kula bahagia, panjenengan bahagia, para jamaah-jamaah bahagia. Anggenipun megengan akbar dalu niki juga bahagia. Bahagia ini akan selalu diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Nih, Mas Kluthuk biar menyampaikan satu kata, dua kata. Mangke kersanipun panjenengan saged mirengaken piyambak.
Iya Mas. Gak aku. Loh. Kok gah pripun? Somongane mbok entekne kabeh kok. Loh. Ya ngaji, ya nyeni, budaya, ya agama. Aku ngerti ngene mau pegel ku ra aku. Lho kok pegel ngapa wong kula ketemu kali ibu seneng sholawatan iso bahagia, ayem atine, tentrem pikirane. Karo grup Hadroh. Loh. Lah kenapa? Grup sholawat iki lho. Pripun? Pengajian munggahku diringi CEO ya piye nek. Loh kamu kan menyamar toh, biarpun bagaimana kamu kan menyamar. Apa enek pengajian terus metuku mbok iringi CEO menyamar yo. Lho kabeh lak ndelok lakuning padet ngono lho. Mula alhamdulillah pripun keadaane Mas Ludo. Ya seneng mudah-mudahan pengajian ini dalam rangka peresmian toko Mita menika. Loh, mudah-mudahan. Kok toko mitra piye to iki? Ini megengan akbar harlah kok iso. Duduk pembukaan toko Mita iki dah. Loh. Megengan akbar, ini kan harlah Jalalut. Jalut. Lah iya, angel ra karo Gus Badar iki domongi wingi ngaji ning Galek ya ngono. Saiki dijak ngaji meneh alhamdulillah, alhamdulillah. Mula bengi iki aja angger jebles. Pengajian bengi iki pokoke istimewa lah. Istimewane Mas. Siji ning Wates, loro karo jamaah Jalut. Nggih. Iki saya acungi jempol. Amin. Bahwasanya ora nek pengajian sing kaya iki ini masuk dalam rekor muri dalam pengajian Jawa Timur. Sebabnya napa Mas? Tepuk tangan kagem sedaya para jamaah. Alhamdulillah. Sing sepisan jamaahe akeh. Amin amin. Yang kedua kalinya pada malam hari ini ya ora selawatan, ya ora pengajian tok. Tapi insyaallah kabeh engko mulai mbok menawa enek sing cocok iki nek hadiah utama yang sudah disediakan oleh panitia. Loh nggih to? Wis. Iki megengan akbar harlah. Ya megengan ning gone Wates iki sing enek hadiah iki ning Wates kene iki. Loh. Enten hadiahnya. Enek hadiah iki. Napa Mas? Hadiah utama engko sepeda motor Beat iki insyaallah kae wae bakul teh poci ya blok. Dudu hadiah lho. Kae wae bakul teh poci. Wah, lah mripatmu kon ndi kok iso. Dudu surprise to kuwi. Sanes. Aduh, tak golek hadiah. Nika gadane sing bakul es teh poci. Oh alah, tak golek. Kula dilenggahke ning kono. Ya wis. Kowe iki angger jebles wae kok iso. Mula alhamdulillah kaya ngeten iki lho. Ya seneng aku. Ya Allah, masyaallah. Yo, ibu-ibu ini delok nenek pengajian jilbabe anyar-anyar modele. Wis beyoh iki malah isih. Budene iki malah. Iki klambine ijo, tase abang, jilbabe biru, kathok ireng, malah kaya madu mangsa. Ah, ya Allah. Bude, aduh, ya. Ono wedake pon ra gelem denge njaluk kliwon. Masyaallah. Ngono ya tekok. Ngono ki ambak sepuh kaya ngono kuwi tekok putune lho. Pripun? Nduk, sampean ketok putih iki tuku skincare ning ndi? Masyaallah. Wis melu seneng pokoke muga-muga sedaya para jamaah ingkang rawuh ing dalu menika. Muga-muga sedaya pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing di putra muga-muga putrane saged migunani tumrapé nusa bangsa lan agama lan bekti kalih tiyang sepuhipun, keluarganipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wis seneng aku sing ngene iki. Senenge Mas. Ya pengajian ngene iki wong awake dhewe iki jarang-jarang pengajian megengan ya jarang-jarang. Mula seniman ki yen sepi ayo do ngaji, yen rame gedhekno sedekahe, yen pas lumintu salatmu aja nganti kliru. Mula alhamdulillah duwe lati kuwi kanggo nata ati. Mata ki ngemot sing nyata ngene iki piyayi-piyayi sing rawuh, jamaah sing rawuh kagungan mata dimot sing nyata. Piye anggone leh ngemot mata, ngemong mata iki ya ngene iki tambane. Aku iki gara-gara mata iki kelingan bojoku mau kok. Lho lah kenapa? Geger karo bojoku aku. Kok geger ngopo Mas? Bojoku ya lara to. Aja disia-sia lho. Enggak, bojoku iki lara asine. Sakit napa? Stadium 4 iki. Masyaallah. Langsung iki aku wis. Iki awake dhewe nderek ngaos, nderek selawatan. Ya ngaji selawatan, tapi kadang-kadang problem dalam rumah tangga iki ya penting. Bojo nek lara dipikir engko sing penting. Pikir kok gundulmu bojo dipikir kowe gendeng aja iki. Bojo itu harus diprioritaskan. Mulane aku dina iki iso budal rene iki bojoku alhamdulillah sudah terselamatkan. Terselamatkan ki tegese wis mentas ngono apa? Mentas yo bar klelep piye masamu ki? Lah terselamatkan ki lho. Maksud iki piye ya bojoku ya? Bojoku ki wis munggah ngono. Lho, maune ning ngesor.
Piye to kok angel mento iki ibu-ibu ki ya cerdas, piyayi kakung ya cerdas lho. Ngene. Kok iso? Bojoku ki saiki mugi wis turu ngono lho. Sampane marahi ya Budhe. Bojomu ki ngene lho sing tak omongke, bojomu lak stadium 4. Stadium 4. Lah sing mbok maksud lak piye rasane bojomu piye? Enak. Lho. Rasane awake iki lho kok iso Ya ora roh kok diomongi yo. ngono kuwi. Bojoku ki saiki lara. Lara apa? Udun. Masyaallah. Lah wong udun mbok critakne ning kene, mbok kaya wong kuno biyen ndang dioles-olesi Jane bawang. piye wong jenenge saiki mugi kadang-kadang ki obat apa jenenge iki obat sing biasane di anu ki ra mandi yo. Lah terus pripun? Akhire mau tak sore mau tak sengkak-sengkakne tak goleng dokter mau. Loh. Mbok apake? Tak priksakne rono. Udune. Udune lho. Petuk dokter no. Petuk. Jari doktere lara apa? Doktere sehat. Sing lara bojoku. Loh. Iya, mbok priksake ning dokter to. Iya, ya ketemu doktere. Ketemu budek ya jane iki. Lah terus jari doktere lara apa? Doktere sehat kok ngengkel lho iki. Sing lara bojoku kok tekok dokter lara apa gendeng jane iki. Kok malah nyeneni aku ki lho. Kowe iki lho tekokmu ki lara kok ngengkel lho iki. Sampen ki tak benerke ya, Mas. Nek sampean ngomong bojomu sakit, mbok prisake teng dokter. Wis mau sore tak. Lah berarti lah ketemu kali doktere. Ketemu. Lah jarene doktere lara apa? Doktere sehat. Sing lara ki bojoku. Jare doktere iki lho lara apa? Sehat. Kok ngengkel piye to kusane iki? Piye? Demi doktere sehat kok ngengkel. Sing lara ki bojoku. Nggih, bojone sampean sakit. Lara. Terus Udun. nggih, Stadium 4. akhire pripun? Tak priksakne. Pun kasih obat. Wis. Karo dokter iki digawani salep. Salep. Bentuke jeli apa cair? Salep ki kok jeli cair. Ya salep-salep ngono ki lho. Lah kan salep enek sing jeli, enek sing Jeli, cair. jeli. Nah. Kon jare dokter nanti kalau udah nyampe rumah suruh ngoles-ngolesin udune baru kuwi kon mlodot ben matane metu. Akhirnya mulai bojoku tak kon murep tak oles-olesi salep udune to karo salep baru kuwi tak lumahne terus tak plothot sik matane. Sembuh. PC bocahmu. Abuh. Masyaallah. Aku cara dadi ibukmu ngelus dodo lho, Mas. Aku iki cara dadi ibukmu ngelus dodo aku. Lah aku cara dadi anakmu ya mon ibu kaya kowe. Wong duwe anak kok ora iso cerdas kepiye to? Jenenge mata udun kuwi ora kok nggon mata udun terus matane iki diplotot mboten. Nggon matane udun sing mlentung kae mergo enek matane. Udun di motor ta? Enten. Antine ning wates gawe nek bakal kacamata udun. Alah. Kok iso nyapa udun kok kacamatane barang kok iso. Jarene di motor. Kowe iki yo ngawur. Wis akhire karo doktere digawani obat Pinten? loro. Bentuke, Pil karo kapsul. ngunjuke ping pinten? Sedina ping 3. Carane ngombe? Isuk loro, awan loro, soro lore. Ngono iki. Sore loro. Lah ya isuk loro, awan loro, soro lore. Sore loro. Soro lore. Isuk loro. Dibetani obat pinten? Loro pil karo kapsul kon ngombe sedina ping 3. Carane minum? Isuk loro, awan loro, soro lore. So, Re, lo, ro. Sore loro. Soro lore. Kowe iki gak angel. Sororore. Sore loro. Lah, iso. Ngene lho, Mas. Mari yakmu. Ngono kuwi ngene bojo dikandani. Wis. Mula saiki awake dhewe yen iso belajar ngaji, aja nyawang saka panganan. Wis bojoku wis ngaji ngawur. Saka awak barang didelok ngono lho. Bojoku wis ngaji sekmu kok. Kaya ibu-ibu jamaah ngeten iki. Iya. Ya nderek ibu-ibu jamaah pengaosan, sholawatan. Mondok bojoku kok. Dateng pundi? Ning Pondok Ramadan. Bojoku wis sekmu Sampeyan ki tak klambi gunane nggih omong. Gusti Allah ki maringi lati. Kuwi gunane nggih pangucap sing apik, sing becik. Klambi ki nggih omong. Kok iso ngomong ora yak-yakan ora nggih aturan. Irung ki nggih ngambu. Menungso ki saranduning badan ki gawane dhewe-dhewe ora kok terus dinggih dolanan. Iya. Kok iso dinut ket mau gunane kuping nggih ngrungokke. Iya. Mata ki nggih nyawang. Irung nggih ngambu. Iya. Lambi ki lho nggih omong sing apik.
Wong aku ki adimu lho kok ngono Iya. tangan ki nggih nyekel, sikil nggih mlaku. Ora terus kowe ki yayan lambe ki nggih omong sing apik. Lah iki nggo apa? Alah kok iso. Sarung iki lho, sarung. Sabuk iki lho kok iso. Kok malah cilik. Iki ngawur. Yo sing jilbabe putih lan nggo uyuan kaya ngono kuwi modelmu. Pengen ye. Ora ratane. Wong ki yo ndelok-ndelok ngono lho. Iya. Bojo kuwi garwa. Garwa ki sigarane nyawa, sing diarani wanita wani ditata. Mula sing diarani wanita. Ngono lho. Iya. Mula kuwi kudu didelok to, Mas. Tak deloki bendina, bojoku tak deloki bendina wis. Lho, kok didelok pripun? Jare didelok tak deloki bendina san. Didelok yen tindak pengaosan ya sing krukup. Gawe jilbab sing syar'i ngono kae paling tidak. Nggih syar'i malah kisinan ndek iki yo. Pripun? Pas yasinan to pas nggih syar'i to. Nggih. Sing jilbab klambi dadi siji to. Nggih. Lah kok pas linggo ngene pas entek-entekan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli mulai to. Lah kok sing kene kepidek tungkak ngadeg lho menjeret langsung. Ndase botak. Astagfirullah. Wis ketok akhirnya. Wong dadi anak. Iki lho. Surga ada di telapak kaki ibu. Sikile ibu surga. Ndahne dongane ibu. Mula karo ibu ki aja sia-sia ngono kuwi entek-entekane. Kowe duwe bojo ya angel mbok tata. Mulane nek sing diarani sampean ki wong lanang, lanang kuwi tegese apa to? Laki lancip nang ki menang. Kowe aja njok kumalungkung njur sok menangan. Ibu-ibu ki yo nggih kalah-kalahan, wong wedok ki yo nggih kalah-kalahan. Mergo wong wedok ki diawe mesti ndodok. Ora mungkin wong wedok wani karo wong lanang. Ngono lho. Mungkin lho, wani. Dia le. Kuwi guwalak ketoke. Wis diomongi. Sing Mulane ditata tenan. Jajal, cemu sak pira, Mas? Kuwi iki kira. Nah. Jal-jalut ki wis nyepake selawat penake kaya ngene kok iso. Ayo rene. Ya. Iki klambine mesti tuku ning Shopee. Aku Kaya bojomu ra tuku. Kaya bojomu ki ra dolanan aplikasi. Arep ning Shopee, arep ning liyane, ning TikTok. Bojomu ya dolanan aplikasi. Bojoku ora tau tuku ning Shopee yo. Lah ning ndi? Bojoku tukune ning gone kuwi lho aplikasi Ladalah. Hei. Lazada kuwi. Wontene Lazada kok Ladalah kuwi kok piye? Lazada ki lek pas tekoke barangnya dibuka cocok kuwi buka ora cocok Ladalah. Wong aku tau tuku lho kok tipake gambline cuwilik ngene. Kowe yo ngawur kok iso. Tapi Sallallahu Nabi Muhammad. Bu, niki perjanjian. Sing separuh riki ngetan. Sing Mas, bentar Mas. Oh pripun idul nggih? Sing separuh ngidul niku grupe Mas Klitik. Sing separuh ngaler niki grupe Mas Kluthuk. Dadi nun sewu nek ngriki kula jak selawat sing ngriki mboten sanderek. Urusane kalih Mas Kluthuk. Setuju nggih? Bagiamu kene tuwek-tuwek tok kae. Sing nom-nom kene. Nggonku enek nom kuwape enek tuwek siji senden ruko ke ngantuk. Awake sehat alhamdulillah. Sebentar. Grup Klitik pun nganti kalah kalih grup Kluthuk. Mergo Klitik dhuwit cilik insyaallah jenengan ora nampa dhuwit cilik, kula dongake nampa dhuwit sing gedhe-gedhe Allahumma. Ngriki grup Kluthuk gon Kluthuk. Ya nih. Banter nggih. Awake sehat kathah rezekine alhamdulillah. Selamat akhirate. Bentar, kurang kompak, kurang ora. Awake sehat akeh rezekine selamat akhirate tentrem uripe Mas Kluthuk
Karo grupmu bakul tok kaya ngono lho. Yo. Ya. Alhamdulillah. Apa iki? Lho. Piye to ki kok iso? Sehat awake wis mbok gawe ya. Wis aku mesti grupku rene kok. Separuh ngalor gadani sampean. Pinter anake. Apa lagi? Masya Allah kok teko apa nek iki lho. Kae grupmu ning kono sak mlombane kae kok teko apa ki lho. Oh iya kene. Nah, Sehat pinter anake. Setia bojone. Ayam keluargane. Akeh rezekine. sing mriki. Amin. Salatullah salam Allah Rati Bantar. Salatullah Allah kula dongake sedaya jamaah insya Allah uripe berkah nyambut gawe iso entuk opah tahun ngarep budal ning Madinah. Ya, ngono. Mula lanjut. Rasul salat salamu ala yasin Allahumma sih ya tepuk tangan sisi kidul elok sisi kidul luar biasa ngono Kula dongake. sik ki melundi soalnya ki yo ning kono yo ning kene Iki melu kabeh. nah Melu ngono ndi iki? melundi lah Melu ndi iki? yo Kula dongane jamaah sedaya ora lali nindakake perintah agama aja lali salat ping 5 sak kabehe ahli swarga. Ya isa to. tabun Halak Tuhan hop Rasul. sik sing kene aja nabi biola tok kowe urusanmu kowe iki grupku kok iso nabi kono ngopo kok iso Lah apa bilang ya? Ya. nah kuwi biola tok Salat. Saya beli. Lemah kayak bakul arum manis ini. ora iso iki grupku kok nggon kene grupku kok iso Lah kok iki? ora iso Ya iso ya. Oke, Iya, oke. no. Karo kan kuwi apa jenenge hayat simbal-simbalmu. Cet ngene. Ngono. Salatullah salam. Terus salam. Kira ping 5 ngantuk iki Gusti. Lah nek nggonku lak penak. Ayo, kowe iki kendang. Allahumma sholli wa salam. Yo, Sayyidina wa hop. Kowe grup ndi iki grup ndi? Ora iso iki grupe kluthuk kok iso melu grupe klitik iki. Wah, dosa kae. Oleh melu tapi tangane ning ngisor ngene tok ngene lho ngene. Ora, iki grupe kluthuk kok iso. Iki grupe klitik kono grupe kluthuk. Ayo. Allahumma sholli salim. Allah Sayyidina wa Maulana lebih benar. Ya Allah. Katan wa inakan. Terima kasih. Grupnya Klitik semuanya sukses. Allahumma. Ya.
Wah, nyenengke ra kowe. Anu nyilih kendangmu dulu rene. Ora, iki grupe rene dhewe-dhewe kok. Alah, Gus sik. Badar, Gus Soleh, Anu, Mas Haji Imam, sedaya Sik. panitia itu sudah membagi. Ngono. Masa diluk nyilih dulu lah. Ora. Oh alah. Iya. Iya. Model ngece karo grupku. Ora. Iki seneng ya seneng, bahagia ya bahagia, berbagi. Vokale mel aku vokale. Wah, caramu piye ra ngono. Allahumma sholli wa sallim. Ini Dok. Ya. Yang ini. Oke, nah. Sahur. Sik, Bos. Masya Allah. Lah kemek dung. Iki. Wah. Grup sapa melu gue iso. Ngece. Loh, lah nek sini kan ada semua nikmat. Loh, coba D minor coba. Loh. Sing rame lho, Bos kuwi. Iwak bandeng. Terus. Oh, iso. Alhamdulillah. Oh, iso. Iwak bandeng diwadahi tanpa sholat sing mampang insya Allah tambah barokah. Iwak bandeng ning pinggir kali sholat sing mampang insya Allah akeh rezeki. Yo sholatullah semuanya yo. Tolong Nabi Muhammad. Mriki nilainya 100. Insya Allah ibu-ibu ngeten iki. 100, ya. Mas Yong ngriki mboten seragam, gitu. Ning insya Allah ati panjenengan saged seragam. Bijine 100 saya paling mulai arek 10 nggo asok mekar 90. Sak sire to rumangsamu. Ayo kono. Kene kompak kok kene dong ngene-ngene kok. Mangsamu. Jenengan kudu manut kula nggih Bu nggih. Sing penting awake dhewe kudu iso lesung jumeng. Mbal imbal. Nek kula ngalor jenengan nek kula ngulon jenengan nek kula munggah jenengan nek kula rono jenengan nah. Ya jajal we. Alah rupane kaya kotak amal kaya keminter kowe. Ya. Iwak bang. Arep muni wae pales kok. Ayo. Iwak pitik. Lho. Ayo. Bisa enggak? Iwak pitik ora duwe eri. Soale duwe, Mas. Ngapa ora duwe ri? Kok iso belung ki ya ri kok iso ngono. Ayo. Piye iki? Lho. Kok tekok ki lho? Senajan ngaji setitik, insya Allah akeh rezeki. Allahumma sholli wa sallim ala. Oh, alah, ya Allah, ya Allah.
Grupku jangan kayak bakal tahu bulat. Wong ki sing adil. Kula dongake jamaah sing jilbabe biru. Muga-muga Bu panjang umurmu. Insya Allah derek ngaos tentrem keluargamu. Aja lali putra putri diwenehi ilmu. Lah ngono enak. Ayo riyen to riyen. Yo ngene iki lak pitutur enak lewat sholawat, budaya dan agama selaras. Ngono. Ayo. Yo. Loh. Kula dongake sing ngagem jilbabe coklat. Insya Allah zakat salat ra tau telat. Uripe diparingi sedaya nikmat. Cadangane slamet donya slamet akhirat. Enak, ayo. Ayo kluthuk kuwi. Kula dongakne sing gawe jilbab abang. Endi? Kuwi Endi? kuwi depis kuwi kuwi. Apa basa depis ki? Yen tak sawang sregep nindake sembahyang. Terus Bakal ninggalne apa ya sing dilarang. Bareng tak sawang saya suwi aku saya sayang. tapangaken jok klitik lak nami kula. Dagelan asli saking kita Ponorogo. Dalu niki sareng ngaos derek ndedonga. Mugi sedaya kula dongake panjang yuswa. Ya. Lutuk. Tepangaken nami kula jog luduk asli. Awakku kuru pancen kurang gizi. Ngaku bocahe ngaku bocahe. Aku yen salah bojoku terus mentelengi. Aku diseret, dikempet terus dimii. Tak jotos. Tak jotos iku kok iso. Diwehi dimii iki terus diombeni lho, diomben-ombeni. Ayo bareng-bareng niki Omben-ombeni. di antara kula panjenengan kalih derek-derek ngaos sareng Gus Nggih, Badar Badar. nggih. Ya, ya. Sareng-sareng suarane sing banter, sing kompak, sing ikhlas, insyaallah ngaji niki ikhlas, insyaallah barokahe nggih tetep gede. Amin amin amin. Ya. Allahumma sareng-sareng. Go Gus Badar, Gus Badar. Semuanya tangan di atas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adama lillahi salatan imatan min awali mulkillah
Lah moga Gus, moga Bah. Ke Gus. Oke. Sebelum Gus Badar kali Kaya Ijo menika wonten adicara potong tumbang nggih Gus. Ya, wonten potong tumbang. Kalih Mangke selanjutnya sak bibaripun potong tumpeng, mangke potong leher Mas Kluduk. dan kula mengke debus. Ngoten. Nyuwun kawigatosan sedaya para panitia. Mbok beli saged dipun cawisaken. Anu nyuwun pangapunten Gus, menika tumpenge tasih dugi Kediri dados. Lho. Mboten nggih teng mriki potong tumpeng dulu karena ini acaranya megengan. Nggih. Niki Gus, aduh mriki njen Gus. Oke. Sementara nggih niki rantos tumpeng Gus. Mergo niki tumpenge oh sik dicat kuning apa jenenge. Mboten Nyuwun panjenengan niku sampun nggih. Nggih sampun dugi menika. Nggih. Nyapa sebabnya tumpengnya ditutupi godhong gedang. Masalahnya lek ndak ditutupi godhong gedang dikira ketuku. Ah, mboten. Mboten Gus. Mboten. Kok ngoten kleru ya. Mergo ditutupi helm. Kejak wene kan ketok to. Lho, Jawa. Ditutupi helm ra ketok. Tadi. Oh ngoten nggih. Siap. Ngeten. Langsung nggih. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Mabruk alfa. Mabruk alaika mabruk. Mas Jo kula tak ngadeg. Nggih. Ben ketok sing mburi, masyaallah. Nggih. Mas Jo dhuwur, Mas Jo klitik dhuwur, Mas Jo kluthuk ya dhuwur. Alhamdulillah kula ya dawa. Bismillahirrahmanirrahim. Tangannya akan diangkat semuanya, yang depan semuanya. Sampai belakang. Itba Syekh Jalaluddin Arum. Kenapa? Kalau berdoa, bersolawat, bermunajat, tangannya yang kanan dulu diangkat untuk apa? Memudahkan turunnya rahmat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lek tangannya diangkat sing dhuwur, muga-muga rezekine gampang, umure barokah, reksonane saya laris.
sing dhuwur, muga-muga anak turune diparingi anak turun sing soleh solihah. Diterok nih nggih. Dingeten diwalik set kaya wong donga tapi ning dhuwur. Diterok nih nggih, sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. خذ بيدنا قد قلت خلدنا أدركنا يا رسول الله يا رسول الله يا حجة الله. Sekiwa diangkat. Ben napa sing boten saged nderek sing teng riya sing bapak ibuke sakit muga-muga disehat dening Allah. Sing anake nakal-nakal muga-muga dadi saleh salihah. Sing keluargane murat marit muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Sing utange akeh muga-muga ndang lunas. Lek wis lunas terus utangne. Amin ya Allah. Sing dhuwur. Isma hajatana wa ruhana wa qalbana wa aynana wa jasadana wa lisanana wa ruhana bisab'atika ya Rasulullah. Saniki olahraga ben sehat yo karo selawat ing dhuwur tangane. Goreng medun, tandur medun, ngarit medun, dulang anak yo ngene. Saiki diangkat sing dhuwur kabeh selawatan, muga-muga diparingi sehat sing dhuwur ya. Assalamu alaika ya Rasulullah. يا فتاح يا رزاق يا قوي يا متين يا ذا الجلال والإكرام. الله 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 يا رسول سلام عليك يا حبيبي اللهم سيها يا seperti Rasulullah dari Mekah ke Madinah, semua bahagia menyambutnya, senang, ojo susah. Sahabat muhajirin disambut sahabat ansor, semuanya bahagia. Rabbana aina ya syauqan wali taibata darbata iskan fa'ataitu ila habibi fahada ya qalbu waribkan. Bahagia, seneng, seneng. Contohnya senengin jenengan yang jerone sholawat. Ya Allah. Qalbun bil haqq ta'allaq wa bi ghari hira'a ta'allaq ya baki yas'al khaliqahu fa atahu al-wahyi fa ashraqa qalbun. فأتى
Rasulullah, ya Nur Allah, ya Khalil Allah. Assalamu alaika ya Habib. Sarjab. Sarang sadang prok. Salam. Sallu ala Nabi Muhammad. Bareng-bareng ya. Siram bumi Ndomasan dengan sholawat. Kompak bareng-bareng muga-muga diparingi barokah. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Bareng-bareng ya. Assalamu Rasulullah. Assalam. Assalamu alaika. Ya Rasulullah, assalamu alaika. Ya Nabi Allah, assalamu. Oh ya Nabi
Ya Rasulullah. Is pelong neng kuping alhamdulillah, senam jantung. Jantungnya ben deg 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 ben kroso ya Allah. Bu sami sehat. Sedaya sing saking rika sami sehat. Waras. Tenan. Sakniki usum wong sehat ora waras, usum wong waras ora. Niki golongan wong sehat ora waras napa wong waras ora sehat? Ora percaya. Kula nyawang teng rika lek ndelok wajahe karo nginang ngene iki ndelokane kok asam lambung. Sing rada ngarep sepaneng koyoke tenanan, ngono asine ora patek gatekne, mergo kenek darah. Sing kok kono ya ketok ya sehat, awake dangang renek apa-apa, ning omah enek masalah. Enek sing utange akeh, enek sing anake rewel, enek sing keluargane murat-marit, nggih napa mboten? Enek sing ketoke macake ya ayu dhewe ya Allah kaya ayu-ayu wis kuwinclong glowing lalere keplese. Tapi masan cucul klambine koyo karo panu. Enek ngian ya Allah shollallahu ala Nabi Muhammad. Wonten ngian. Ya Allah, enek sing macake ayu tapi rata-rata niki wong masan disorot enek lampu nilik-tik niku set. Ternyata teng mriki niku Mas Jo Klidik Mas Jo Kluthuk. Oh, wadah piantun apa maneh rombongan galek wisin aku jane. Gelasé bening, isine areng wajahe glowing gulune. Sing rada kono sumbere bening tapi isine cethek, wajahe glowing sikile. Kayak galek delokane iki ya Allah. Pripun dasik pertama niki, kula kedua niki bareng beliau, tapi yang memang acara realnya Jalut alhamdulillah niki dalu niki piantun kalih niki alhamdulillah saged rawuh dhateng mriki majelis panjenengan ndongaaken dadi sing ndonga niku ya ora mek kudu para kiai mboten namung Gus mboten para ustad tapi hawa budaya suwuk budaya nilai hono caraka sing ditatah saking wong ingkang tuwa-tuwa riyin niku ya mudane ni iso ndadekne ayem tanah Jawa lak ngoten nggih Mas Jo Klidik Mas Jo Kluthuk nggih. Pripun Mas Jo? Derek Gus. Nggih. Pancen dalu niki nggih ngaji nyeni. Kula wonten abah kula Rama Yai Judin alhamdulillah beliaunya lenggah. Ngeten niki kula niku kaya moh budal wayangan Gus. Lho. Penak ngaji ngeten iki. Lho. Jam 12 bar kok. Jam 12. Alah ngoten tok ceritane. Lah kula wae mirengaken niki wau kan nggih kadose wayangan kan wonten kadose teng Deputi teng Surabaya. Tapi alhamdulillah Gus. Telep. Malam hari ini saya sama Mas Kluthuk seharusnya di Lumajang. Nggih. Karena hari jadi wonten Lumajang, beliau Ibu Bupati ngersake kula kalian Mas ngrika. Lajeng bertepatan malam hari ini juga wonten Pekalongan pengaosan derek Gus Fauzi. Nggih. Ning insyaallah kula tetap bertahan wonten ning Wates. Alhamdulillah tepuk Karena tangan lho. Megengan Akbar dalu menika Jaluk. juga mengeti harlah insyaallah. Iki apa iki? Insyaallah tetap bertahan wonten mriki. Oh ngoten. Terus Dadi pun menggalih napa-napa Gus. nggih. Dadi tombo kula nyambut gawe niku ben bengi keseimbangannya wong seni niku nggih ngaji ngeten. Nggih ngaji ngeten iki. Nggih. Lah teng reka wonten acara lah jenengan katuran rawuh kok mboten wonten rawuh pripun ceritane? Mboten. Mriko mboten ngejak mriki ya. Niki mek kabar-kabar tok. Namung kabar-kabar. Info. Namung info ya Allah. Tapi masyaallah kula mirengke selawat panjenengan ya Allah maknyes mak. Wah, teng ati iso maknyes saestu Gus. Maknyes atau makdek ngoten? Maknyes. Oh. Maknyes. Nggih niki Gus. Mula tombo kula kalian Mas wonten abah kula Abah Judin wonten para alim ulama. Dalu niki kula nembe pinten-pinten wulan niki tanggapan nu ngaji mawon. Oh. Nggih mergo wayangane mboten enten Gus dadi wayangane prei kabeh. Ora kok teges iki pancen niki kula niati kala wingi panggih panggih Gus Badar wonten Yai Fatwa. Trenggalek. Nggih. Trenggalek lajeng benjing tanggal 14 kula
kula harlah wonten Watu Dandang nggih Gus Baru. Gus Baru Jadi- Zamzami. Dan tanggal 16 kula nggih harlah. Napa niku Mas Luruk? Terus tesik golek. Terus Masyaallah. wah endi sing ngene harlah kula poe. Lho kula niku ningali statusnya Mas Kluduk niku mosok bendina ulang tahun. Niku lho sing diulang tahun iki sapa? Rumah saku Tangga-tangga kula. sitok. Ya Allah. Tangga-tangga kula wae kula ulang tahun ini wae. Alhamdulillah. Tapi niki kula remen Gus. Dan baru kali ini saya itu melihat penari sufi niki. Lho, Sufi lho, nggih, penari sufi nggih Gus. Nggih. Dan jenengan lek piantun Ponorogo sing jenengan nggih. Nggih. Lek piantun Ponorogo mestine sampun lumayan kerep. Sampun. Nggih, tapi jenengan wong Blitar. Nggih, Pak, bojo kula riyen nggih alumni Gus. Eh, Nari sufi cuman 1 hari langsung selesai. Loh, kok satu Kok hari saged, selesai? kok Anu saged? toh, karena enggak pakar gitu toh. Kan langsung kon mudhun karo penonton kok. Sebabnya napa? Kadung joget roke mekrok tiba ora rangkepan kok tiba. Ayo Langsung kon mudhun. Walah gilani langsung. Hei. Lah kon tiba nggih kathok teletabis. Iki yo ngawur kok. Wong iki nyawang ki ngaji yo ngaji orang. Nggih. Iki enten abahe bareng ngowong. Lho pancen yo sing ngene abahe. lho nggih. Memang niku kan yo penting nggih, Mas Klud. Niku memang penting. Masalahnya ngaji yo kaya apa? Lek ngono ane ndek ene kan yo bahaya. Dalam arti lek wayah kondur lho Mas Nggih, Klud nggih, nggih. nggih. Kalau ngertos kalian jenengan no, memang hawane jenengan niku wau dereng ketemu garwa mulane yo ketawis kados ngoten niku. Mboten, bojo niku kuncine 3 Gus. Lah, Kuncine 3, sing penting cukup ngoten. 1 skincare, 2 suami care, sing Lho. ketelu ATM care. Niku bojo mesti aman. Dadi suwi-suwi bojone eker-eker lah. care-care. Ah, alah. Nggih, niki memang anu terkait suami care, fresh care. Kok fresh care bareng to? Suami care, Nggih, skin care. kali ATM care. Nggih, mengke sing bojone sing lanang mumet akhirnya nggih. Screen apa? Fresh care, fresh Fresh care. care. Tapi Mas Ruduk saderenge mlebet ngaji niki kalih nyantai, mungkin ngaji aja bangah nyantai. Maksudnya ngeten Bu, niki jenengan khusus karena sing rawuh ibu-ibu jenengan tak belani. Wong wedok niku kewajibane wong wedok niku kabehe loro. Pinten Bu? Kalih sinten? Kalih jenengan kalih tuku, kalih bojone. Sumini nyapa to iso sumini. Sumini sapa jeneng Katemi kuwi. Ya Allah. Bu, kewajibane wong lanang niku lek wong wedok niku kabeh loro, nomor 1 macak, nomor 2 mana. Lho Mas Kluduk. Nggih. Memang kewajibane wong wedok niku namung kalih lek nglakoni hake wong wedok kewajibane niku namung kalih, nomor 1 macak, nomor 2 mana. Ya wajar lek wong wedok niku ayu-ayu. Masalahe napa? Lho wong wedok niku yo ngoten niku kewajibane. Wong lanang kewajibane golek dhuwit, ngopeni bojo, ngopeni anak, isah-isah, umbah-umbah, nyerdasne pendidikane anak. Tak baleni, umbah-umbah tugase wong, Wong lanang. golek dhuwit tugase wong, isah-isah tugase wong, ngopeni anak tugase wong, ngopeni bojo tugase wong. Sabar. Jenengan niku nuturi, nun sewu nggih Gus ya. Jan niku nuturi ngandani Nggih. malah nangis. Ngeten iki sing darane jenengan niku ora kuat, imane kurang kuat. Lan jenengan niku nangis kula niku ketularan. Ayo padha ae. Lho nggih lho. Jenengan diwangi rina wengi, kula goleki tak cekel dompete ya panggah empu, tak cekel sae nggon bokong ya panggah empu, ning nggon kethu tak goleki kok panggah empu. Lah kok bae teko omah ya panggah digarap. Jenengan kok padha kalih kula. Sampean ngeten niku mboten nguatke atine wong wedok, Nggih. mboten nguatke penggalih panjenengan piyambak. Lek jenengan pripun? Kula nggih padha. Mboten, Nggih, saestu. Wong wedok niku sing penting Nggih, dihormati, diayomi. nggih. Mergo tembunge bojo. Bojo. B-O-J-O. B itu berawal dari pandangan pertama, akhirnya menimbulkan benih-benih rasa cinta. Nah, gila. Aku ora melu-melu sing Itu niku. B. Kula melu jenengan sing Nah, niku, nggih. belum Terus nomor O-nya. kalih. Nggih. O itu adalah orang tua maupun agama dan negara harus sama-sama meridhoi dan merestui. Oh, janjos lho. Ini. C, jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Kaya tenan-tenan sing iki. Kula nggih tenan ya sing iki. Duwe bojo Tak aja rumah disia-sia. Nggih. Piye-piye kabeh kuwi nggawa tresno. Nggawa tresno. Nek wong wedok mbok gawe gelo kuwi atine lara.
nek pancen ora tresno balekno ning gone wong tuwa. Wah. Nek kowe ora percaya titipno ning bale desa. Ndek iki dekek ning balai desa malah dipek kami tuwa. Nggon kula malah digawa Jogobaya. Niki Gus, Nggih. mula itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Sampai akhir hayat. Leres. Yang terakhir, orang yang kamu cintai jangan sampai kamu sakiti batiniahnya ataupun jasadiahnya. Nah, gila. Ini. Yo tepuk tangan to marem. Yo memang penak. Nggih to. Lek dibalik nih kau kesimpulan dia panggah balik neh loro nomor siji. Napa wau? Masak nomor siji macak nomor loro. Wong lanang tugasnya kabeh 6 nggih, jenengan eling-eling. Awas bareng ngene sone aja kok pateni digepuki wong sak anu aku. Wong lanang-lanang. Tapi ngeten Bu, wanita niku ada wanita solihah, ada wanita solihot. Wonten solihot, wonten. Solihah wonten, solihot wonten. Lek wanita solihah, nah iki walaupun mek tugasnya macak karo manak ning lek kon isah-isah bojone mano mangkat, kon umbah-umbah mangkat, ngopeni anak mangkat, nyekolahne anak mangkat, didik anak mangkat, sampai nyerdasnya anak melunge wangi derep ning sawah yo kuwi wanita nah, paham, ngono malah lemes dengan kabeh iki, masan ngono. Yo ngoten niku wanita solihah, imraatu solihah, mar'atu solihah yo ngoten niku. Tapi lek solihot yo dikon bojone moh. Dikon masak moh. Enek kadang-kadang semuangat bojone tas teko ku acara, bojone bar teko kok tengku mlentring tengku kok bar tanggapan bar kerja bar matun bar manen bar neng kerja oleh kerjaan mulih ngoten niku klambine ndang dicepot ndi ya tak umbahne ya ndi tak umbahne ya kedune ndang dicepot ngono ki tak kira ki ya lek mergo demen karo bojo tresno karo bojo lah kok bae luru dhuwit ning kon lekitan kethu. Ya Allah, ngono ki yo ndak sida solihah tapi ya solihot. Wayang ngaji yang ngoten teng duluran niku yo enek. Anak niku lek budal ngaji masyaallah Mas Jo, ketune diketoni sing wedok dikudungi mlipis sampai rambutnya ketok titik-titik elekne bareng ngono karo digandeng budal ning madrasah masalah ibuke niku lho roke niku munjuk nyincin teko Sidratul Muntaha. Nggon keleke niku sampai siwir-siwir sampai kuwetok uwus-uwus ngono gek ramu. Ya Allah, jentenan solihot. Kula ki bingung ora tak sawang ki, eman tak sawang ki. Dosa ya Allah. Akhirnya pripun? Akhirnya yo tak sawang. Kowe maneman. Tapi terus muni alhamdulillah. Ya alhamdulillah bar ngoten etok-etok ndak roh ngoten lho ya Allah. Wis solihot niku enten lagune kok. Nggih pripun. Eling-eling prawan saiki yen metu bengi sing ngati sing ngati gawe rok jero dirangkepi. Mergo saiki akeh entuk mandi-mandi. Lho niku mula ora kok kudu mula sing jenenge solihot niku. Nggih. Entuk mandi marai bingung. Wong wedok saiki diomongi mesti mekungkung. Kala jengking yen ngentup mlentung. Mergo sing ngentup kala jengking jero sarung. Kowe iki ora pas kok iso. Teges iki rendang musim rendang pas dekek sarung enek kala jengking ngoten lho Gus. Kan racune medeni niku nggih. Nggih mare mlendung. Nggih niku malah. Nggih Allah masyaallah. Kowe kaya ngerti-ngerti wingi Gusti madosi sarung ya sampean ning Dung Lurah ya ora ngandani. Lah ya Ora Gusti pas ngandani. ngagem sarung to Gus Badar iki pas Nggih. tak delalah ki enek kala jengking mlebu sarunge. Nggih. Delalah karo Gus Badar sarunge diagem. Nggih. Lah ora ngerti lah kok kala jengking ngalih akhirnya. Loh, gak ngentup Gus Badar. Gak iso ngentup ngalih akhirnya. Lah ngapa? Lah ngene lah kok entup gedine entup iki. Lah kula nggih ngoten kok, kula kan yo kaya jenengan acarane kan sing kerep kan dalu to Mas Jo Nggih, nggih. Gus. Sing kerep kan dalu. Nggih. Setiap dalu niku kan kula yo acara budal kula yo mesti ngasar tuwek maghrib ngoten niku. Bojo kula ngasar niku maghrib mulai teko omah. Bar ngoten kula teko mulih wale mengke wis meh subuh terus mapan turu bar subuh. Bojo kula bar subuh niku budal acara, budal ngongaki toko, ngejeki lare-lare, ngejeki bangsa ngoten niku. Dadi mek simpangan tok kula teko omah bojo kula metu, bojo kula ning omah kula napa niku pas wayah
acara. Apa mau mulai tengah wengi bojo kula kan wis tilem to, mosok arep Nggih. tak bringkal kan ya ora mungkin. Mungkin. Lah kok dilalain niku lho gara-gara entup ning jero sarung, enek sarung teles ngon tak kebat nepat ngeneki bojo kok meteng to, alhamdulillah. Ya Allah ya Rabbi, barokah selawatan iki lho ngoten niku lho. Mandi jan Berarti mandi. bojone jenengan sami kalih kula lho, Gus. Nggih, sami ki pire, Kula Pon? niku lek mulai kan isuk to. Nggih. Kula niku mulai isuk, bojo kula niku lek jam 4 isuk ngoten kok nggih. Nggih. Langsung buka toko bojo kula niku. Nggih. Oh, punya toko. Punya toko. Enggak, nyolong buka tokone kancane nanti. Oh, alah tak kira duwe toko. Berarti niki padha karo nika Mas Jogledik. Nggih, dawuh. Gus. Zaman anu niku Mas Kluthuk niku kan anu napa kalih garwane niku kula simpangan teng mall Surabaya teng Grand City ngriko Nggih, mlebu nggih, teng mall niku teng situ Nggih. mlebu teng toko peh ya Allah bae tresnane Mas Jogluthuk kalih garwane itu digondeli tenan ngalor digondeli ngidul digondeli kayak pakai anu terus jadi lekas anu ngono sirahe ditutup karo dingin ngah ngono niku ki jane setenane piye jenengan Niku kok jane terus- mboten sayang, Gus. Kula gandeng niku mboten karena cinta. Sebabe. Tak tak cole malah njuku ya apa-apa bojo kula. Niku gampang ngutilan bojo kula niku asline. ya Allah kok Ngeten, Gus. nggih pripun Bah, pripun kula kalih Mas niku lan sedulur. Nggih. Iki ngaji, tapi kan nggih. Nggih. Intonasi bahasa itu kan harus ditata. nggih Perkara tresno lan sayang kuwi Nggih. gumantung saka biaya dhewe. sangka belai dewi Saking ati. saking ati Kula niki wiwit saka pembantu rumah tangga. nggih Bojo. Niku mboten kula bedak-bedake, Gus. kalih karyawan rumah tangga Nggih. Oh, nggih. Maksudnya ngeten, yen kula niku bedak-bedake pembantu. nggih Pembantu maksudnya sing ngomong anak-anak kula sing ngopeni bojo kula sing ngladeni niku Nggih. kula bedake. Kedudukannya kula gawe sama. sama Sama wis padha niku adik kula, padha niku anak kula. Dadi ngeten Gus, nggih pembantu kula niku lak loro. nggih Lare Sragen kalih Sragen. lare Mantingan. Nggih wedok kabeh niku. Wedok Gus. Nggih. Lah, dek wingi niku saking tresnane. Niku kula mboten ngerti, ngerti-ngerti nangis. Nggih. Apa oleh ku gaji kurang, Nggih. apa wis ora krasan. Nggih. Ternyata mboten. Masalahe napa ternyata? Masya Allah Gus niki le. Kula niku lalai. Nggih. Bojo kula orang gatekke, kula ya kurang gatekke. Nggih. Lah kok ben kula tanggapan mulai bocah niki kok mek nangis. Bocah niki kok mulai neh nangis. Nggih. Isuk-isuk kula lak benake genteng to. Gendeng. Genteng omah niku kan blorot. Blorot. Pembantu kula niku nangis didayoi wong lanang. Hmm. Ternyata Sinten? nggih wong lanang. Nggih wong lanang. Kula mboten kenal Gus. Nggih. Lah saking tresnane kula ki dhuwur lak nginceng. Nggih. Wong kula ndakne genteng. Bendakne genteng. Jebule pangapunten Gus. Sinten? Bocah niku kocape niku pun kadung keblasuk meteng. Blasuk. Hamil. Hamil. Padahal nggih mboten kula selalu kula kasih waktu untuk jam malam. Nggih. Lah bocah lanang niku kok terus ndelalah dijaluki tanggung jawab batin kula. Nggih. Ya bener. Wong lakoni ya kudu wani tanggung jawab. Wani tanggung Sapa jawab. gelar kudu iso nggulung. Nggih, sapa Buka gelar kudu iso kudu. nutup. Kula teng dhuwur ngeten omah niku, Nggih. benakne genteng. Bocah loro teng ruang tamu. Sing bocah kula Sragen cah wedok pembantu niku njaluk Pembantu, tanggung nggih. jawab. Karepe iki ben tanggung jawab piye wong lanang ben iso ngayomi wong wedok. Ah, Engko bar kuwi terus rabi. bar kono terus rapi. Lah kok delalah. Delalahe. Sing lanang niku njaluk tanggung jawab sing wedok nggih njaluk tanggung jawab sing lanang. Ya. Lah kok wong loro ora duwe solusi. Awal hasil. Lah kok alhasil bocah loro niku nangis. Nangis. Terus ndangak. Oh. Lah kok kula pas teng dhuwur. Ini Ini ya Dik. Ya Mas, dipasrahne karo sing ning dhuwur ya Mas. Lah kamu kok aku benakne genteng ning dhuwur iki. Lah aku terus pasrahke ning dhuwur ya Mas ngono. Lah gentenge tak plorot lorono. Ah ning dhuwur mah tamu kuwi aku ngono. Wong aku ra melu-melu aku ngono. Kuwi sing digarepne dudu awakmu. Sapa? Aku ning ndurmu dandani anten. Loh, lah berarti niki lak awake dhewe tledor. Ora nom, ora gedhe, ora cilik, ora tuwa. Nek sing penting awake dhewe ki sono to, insyaallah. Ora kok ndidik keluargane, ora ndidik tanggane, ora ndidik keluargane, yen nawaitunipun sae, insyaallah tetep sae, Gus. Iki alhamdulillah insyaallah tetep sae, Sae. sing penting niate Niate. sae. Lah Nah. akhirnya terus krana dipasrahne sing teng dhuwur mau Lah, niate niku. jenengan sae pripun? Lah, kula akhire ngeten. Nggih. Wong jenenge menungso niku wajib lak mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Sing turun tangan. Nggih to, Gus? Nggih. Lah akhire kula nggih ngeten. Wah, lah sing dijali tulung aku ki terus aku kudu piye? Nggih. Akhirnya kula pasrahke Mas kula Mas niku. Kluthuk. Wis iki atas sono aku ngono. Pon alhamdulillah. Hmm. Akhirnya kula rabi dhewe ya. Kowe caitan iso mbok rabi dhewe iki lho.
Akhirnya diarahkan sama Mas Kluduk. Mas Kluduk. Mula nggih niki, wong niku serupa tapi tak sama. Tak sama. Beras nika ya putih, uyah nika ya Ya putih, putih, gula gula nika ya ya putih. putih. Padha putihe ning beda pigunane. Pigunane. Niki. Nggih to, Gus? Oh nggih. Lah nek awake dhewe ngomong nuwun sewu ngeten iki. Nggih. Terus terang kalih terus terang kalih terang terus. Terang terus. Kan beda. Beda. Serupa tapi tak sama. Tak sama. Itu artinya apa Mas Kluduk? Terang terus kuwi terus terang kuwi jujur, Nah. terang terus kuwi lampu. Hmm. Ya lah, Oh iya lah niki Gitu, lho Mas gitu. Kluduk niki. Gitu. Serupa tak sama. bahasanya sama, perbedaan sedikit tapi artinya juga beda. Nggih. Terus terang Terus karo- terang ki karo jujur. terang terus. Terang terus niku lampu. Ki, omah ngarep karo ngarep omah. Niku nggih Nggih. beda. Omah ngarep kuwi tangga, lek Ngarep ngarep omah kuwi latar. Oh, paham salah karo salah paham. Nah, Salah paham niku beda persepsi utawa salah pemikirane. Nggih, lek Tapi paham salah. paham salah niku pemahaman kita yang salah. Oke. kuwi lho. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Masjid tingkat ki bangunan, tingkatan masjid ki ngibadahake manembah Mbah Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bojo tuwek karo tuwek bojo. Bojo tuwek karo tuwek bojo sing apik ndang minggato wae. Dadi bojo tuwek Aku padha tuweke. Bojo tuweke niku jenenge Jenengane yo goleke sing sing ngoten nom niku. ngoten lho. Ya Allah, alhamdulillah. Iki lho Gus, kula niki seneng ngaji ngeten iki seneng. Nggih. Bertukar pengalaman. Pengalaman. Sharing. Nggih, sharing. Kadang kula niku nggih sinau tenggene abahe, sinau tenggene para-para ibu-ibu, bapak-bapak ingkang langkung sepuh. Nggih to? Nggih. Kula Ya ngeten iki Allah. saene masyaallah jantenan, saestu. Kula nembe niki kok megengan akbar harlah Jal-jalut. jal-jalut niku nganti panitiane blobo lumo nggih lagi Blobo. ngerti niki. Saestu. Oh. Kula wingi tenggene Abah Nur Rahman teng pundi Gus kula wingi? Tenganu Nur Rahman pun di Suruh Suruh. Fathur Rahman. Abdul Rahman. Niki ya padha teko sing niki. Wah, Niki. iki majelisnya nggih rawuh nggih. Nggih, nggih. Tuh. Dan alhamdulillah ini suatu kebanggaan kula saged Nggih. kalih jenengan malih, Nggih. kalih Abah, Judin. Din, kalih Kang Mas kula, Nggih, Mas Wawan. Mas Wawan. kalih Nggih. Mas dosen Mas UIN, dosen UIN. Mas Akhris Zamzami. Arisa Zamzami, alhamdulillah kula ngapunten kula juga dulu alumni UIN Mas. Nggih teng mriko dangu. Teng nggih 3 tahun kula. Kuliah. Teng ngarep bakul cilot. Kula niku Insyaallah. alhamdulillah. Sampeyan iki jane ngaji wis ping pira to, Mas? Ya, Wis tapi- diblabli ngaji kok panggah. Tapi lah neng sekitar UIN, tapi nun sewu Pak Anu Pak dosen. Istri saya dulu kuliah di situ. Alhamdulillah sampun lulus sakniki. Lulusnya sebabnya pripun Nggih niki? lulus. Saat ini kok S1 dan alhamdulillah sekarang menjadi pegawai Pemda. Alhamdulillah. Nggih, Teng mriko. Pegawai Pemda teng Blitar Mas. Pemerintah daerah. Pemerintah. Pemain dangdut. Alhamdulillah niku Abahe lek kemuceng ngene iki. Masya Allah. Ya Kowe kira-kira Allah. sok ning kowe sesuk nek mau mati no bathukmu ditulisi ya. piye? Kucluk ngono lho. Apa tuman Pemda kok pemain dangdut ki apa Pemda enek? main dangdut yo Ngawur renek. wae kok Nggih. iso. Pemda niku anu No. napa niku pemain dadakan, pemain bola. Pemain dadakan, Pak. Ya Kula nek dalu Allah. niki mirsani ngeten pripun. Nggih. Nyatanipun dijak selawatan suasana nggih saya Suasana, adem, saya adem. saya anyep. Gitu, Gus. Soyanya, sing Lah, penting mboten teng Jawa riyen mengke. Oh, boten, Betul. boten. Niki alhamdulillah mboten bantu Jawa, Gus. Niki wau kula dugi ngriki niki wau alhamdulillah syarat saking wong Jawa aja sampe ninggalke Jawane. Papat sampai kiblat ninggalin 5 Jawane. pancer. Kudu diugemi Kudu agama iya diugemi. ade wong Jawa iya niki wau kula mriki pun kula sebari uyah niki wau. Uyah geng pundi? Saking griya pun kula sebari uyah niki wau. Nggih. Bawa uyah tok apa? Ya uyah karo tahu. Menika terus Oh, arepe bakul iki. Arep bakul iki. Masyaallah. Ya Allah. Alhamdulillah niki nggih kerawan Kiai Kalimi. Amin, amin. Niku sing tukang noto biasane pitunge kalih malaikat permendungan nggih. Wah, nggih. Alhamdulillah rawuh. Sing paling utamane niku wau beto tema jadi menungso niku teng donya aja sampai ninggalne budayane. Niki. Ya gitu. Menungso niku tanpa budaya dia tidak punya jati diri. Manusia tidak punya harga diri, tapi manusia yang tidak punya agama tidak punya jati diri. Jadi harga diri dan jati diri itu harus kita kokohkan. Ojo sampai negara kita, negara kesatuan Republik Indonesia yang berbudaya macam-macam budaya niki dirusak oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Shallu ala Nabi Muhammad. Cobi kalau tak salam rin Mas Jo nggih. Monggo, Gus, Cobi monggo, Gus. nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki mengke dijawab nggih.
Keranten uluk salam niku hukume sunnah apa wajib? Wajib apa sunnah? Sunnah, jawab salam hukume wajib. Mulane niki mengke dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin ta'ziman wa ikraman ila Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin fil akhirin fi kulli waqtin wa hin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sasampunipun takziman wa ikroman dumateng para alim, para ulama, para kiai, pengurus ranting Nahdlatul Ulama Desa Wates, Ketua Ansor mulai PAC, wau kados Gus Mukhlas rawuh nggih, Gus Rizal Zamzami Ketua Ranting, Gus Akhris Ahsane Takwim, ingkang kula hormati dumateng para sesepuh kawula wonten Yemin Hajuddin Soleh, Pak Poh kawula. Dadi ngriki niki tanah kelairane ibu kula. Dadi niki nggene Pak Poh kula masipun ibu, wingking niki mas kula wingking rika terus menara nika damel ancer-ancer lek jenengan liwat ngono lek arep goleki ben temu lah niku enek cagake. Karep kula kapan-kapan ngoten Mas Kluthuk tak tilih dhuwur dhewe tak kon adan ngono lho karep kowe. Kok adan nek saged to, Gus. Pripun? Lah adan ndak temu. Adan mboten temu nek kula sok teng musala teng masjid jelas. Nggih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jan kaya ning Mekah. Lah saestu niku kenakdar. Coba jenengan Mas adan. Alah wong bapake kepaten tinggal ndelok bal-balan. Kok adan? Lah pas ngepur setengah kalah aku ya. Awang wudu mon salah kok. Apa teman kok wudu nawa itu wudu A, wudu B, wudu A. Lah nate Kayak bakul kecap wae. ziarah wanci panggah tanggapan, mawon kan nate to Mas Kluthuk niki nate sekerep tanggapan, bar wayah tanggapan wayah nyekar ning gone bapake. Alah, Kewengen. leset. Kewengen blas. Dadi ceritane pripun Mas dengan kok iso terus-terus atau kok kuburan. Lah kritik niku to marahi. Sumeter pripun? Ha sing kemeruh ki ya sampean niku. Nggih. Lah nyapa? Ngapunten, Mbah. Kula niku nek angger malam Jumat, mbok Nggih. kula tanggapan adoh. Kula selake mesti dhisik teng sarane Bapak. Mbok ra ketak kuwi jam 12 munggah tekane jam 3 jam 4 kula mesti selake riko. Selake nggih. Gandeng riko mboten enten Lampung. Niku lak sing omahe Blitar. Berita jarang. Kula manut sing tuwek. Oh manut sing tuwek. Nggih. Mluwaku ngeten, Mbah. Nggih. Ngoten niku kula diseneni. Kowe ning mburi ae. Ora ngerti sareane bapak anu gayamu yo ngerti. Beto sentolop. Sentolop niku senter, Bu. Basamu ki wong desa sentolop. Sentolop. Beto senter lho, Mbak. Sentolop. Lho tenan lho. Beto sentolop tengah jeneng lah kok roro nangis, Mbah. Nangis, Gus. Nangis. Ngeten iki. Mas Kluthuk nangis. Alah diaturi. Masalah. Roro nangis kula niku nggih trenyuh. Bocah iki lho, ora tau-taune nangis kok bengi iki iso nangis kepiye. Nggih. Kira-kira pas kesel. Pas kesel. Nangis guguk nika. Lah kula lak teng mburi beto HP niku. Nggih. Kok sing ditangisi iki kok rumangsaku seje Oh, aku. patoke niku. Patok iki tulisane iki lah kok yayu ngoten lho. Maesane lho sing ditangisi iki jenenge yayu. Padahal nenggone bapake. Lah bapake teng burine dheke. Oh. Iki kula cablek pundake. Hei Mas, sing mbok tangisi dupake, sing mbok tangisi kuwi yayu. Oh, Aku. kebacut. Ki lho pake ning burimu ki lah. Sing ora pahami kritik niku. Lah apa? Pak iki angger jam 12 bengi nganti jam 3 kuwi yo karaoke karo Yayu ning kono kuwi. Malah ndengi arepe ngejak malah ngejak live TikTok barang. Angel jan wangel tenan wong iki. Ya Allah, sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah, lu ngeten lho, wong budayawan niku tasik istiqomah nyekar teng kene bapake, mboke, lek pun sedo. Lah wong malah jenengan iki kadang-kadang kaya kula barang ngeten iki lho. Bodoe ngono arep nyekar arepe bodo tok karo bar bodo. Rumangsane iki lho kok kaya ya Allah
Masan jenengan duwe anak lekas lunga 3 dina lek goleki 4 dina 4 bengi. Padahal dolane 3 dina mumet ra karo-karuan. Lah ngoten niku wong tuwa niku ya sami mawon. Sing teng makbaroh aja sampe usim megengan ngeten iki kok jenengan ndak ongak-ongak, minimal ndongakne terus aja sampe kleru patoke kancane. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Berarti ndongakne wong nun sewu, ndongakne wong mati niku angsal ya Gus. Ya lek ndongakne wong mati mboten bareng. Mboten bareng niku langsung kula niku mati kata jenengan ndongakne wong mati iki ora oleh kula diseneni. Lha kok saged? Lah Pak Im diterangne oh ya mosok ndongakne ya Allah muga-muga wong kae mati muga-muga oh ndak wani arung kula arung ndongakne Mas Klitik mati wedi kula. Lho mboten napa-napa lek kula niku rasa mati Gus. Kulo nafsi dail kotul maut. Kulo nafsi ndak ikotul maut. Kabeh wong urip awak-awakan ngeten iki sok kabeh bakale mati. Kula mboten saged mati. Mulane syaratnya mati kudu urip. Pokok wong urip kabeh bakale mati. Kula mboten iso mati. Kok iso? KTP kula seumur hidup. Dadi Ya, bentar. Pun kersane Gus, kersane Nggih. Mbah. Berarti sok kuabeh pun mboten wonten. Peningah ini. Dheke urip ijen dhek, Nggih. tengal-tengil kowe. Heeh. ya wena jamaah wedok sitok ngono lho ben akeh neh. Oh, tak golekne ke lho sumuni ke lho. Sumini ke jilbabe pink guyu untune entek lah. Ya ora apa-apa malah keri. Ya Allah, alhamdulillah sallu ala Nabi Muhammad. Hei. Nggih takziman wa ikroman, nggih kali nyantai ngeten iki santai Bu nggih. Utang barang lali to. Tapi disaur lho nggih. Utawa muga-muga sing ngutangi lali piye to diutangi malah ndongakne pikun sing ngutangi ndak apik. Nggih, takziman wa ikroman dumateng keluarga besar Penikol Yubi, Yai Fauzi, Yai Muhyiddin, Yai keluarga besar lah sedaya ingkang sami rawuh pengurus ranting Nahdlatul Ulama mulai Mustasar, Surya, Tanfidiyah, wau ingkang imami tahlil barang wau, dan sedaya banom-banomipun khususnya Gerakan Pemuda Ansor, ibu-ibu muslimat, fatayat, sedaya muga-muga diparingi salamatan fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Monggo sareng-sareng syukur bareng-bareng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Derek dawe Allah la ing syakartum la azidannakum. Terus pripun Mas Klitik? Wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Ya, apal jenengan Mas Klitik, Mas Luduk apal biasanya Mas Luduk. La ing syakartum la azidannakum Okay. wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Innallaha ma'as sobirin. Lah niku jane sapal njapak tekok nyaku nyapa to jane niku. Dan akal ya. Nggih. Sampean ki lak wis diomongi to. Nggih. Nek kepengin ngerti hukum, Hukum. sinawa karo wong sing Wong sing pakar pakar hukum. hukum. Wong kuwi nek kepengin pinter, Pinter. ya sinawa karo wong sing ahli ilmu. Ilmu. Wong yen kepengin iso ngaji, katam, leh maos Quran, yo gandula sarunge yai. Ya kula eman lek Dek diganduli. tak ganduli Yo, malah Lah melorot. niki sarung kula diganduli melorot kabeh ra karo-karuan. Yo Mas Kluthuk niki. Lah kok tipek lho, lah kok sarunge ning jaba, kolore ning jero aku yo ngono. Lah mau Mas Kluthuk niku pengajian lho Jumatan, tinggalkan perkara yang baik, ambil perkara yang buruk, mulai Jumatan sandal masjid ngen kula resik. Sing ngengken jenengan no. Sandalku wis tipis yo jukula sitok ae ngoten. Tapi saestu Gus, saestu. Dalem nggih. Kula niku kali Mas niku lak sok menyempatkan ziarah. Ziarah. Sok menyempatkan yo raketang sewengi niku bar tanggapan Tanggapan tahajud. tahajud. Kala wingi niku mantuk king Kalimantan. Nggih. Wonten Tapin. Nggih. Tapin Kalimantan Tapin Tengah. Selatan, selatan. Kalimantan Selatan. Mas Kluthuk niku wangsul niku tahajud. Tahajud. Kula delok niku sujud niku suwine ram. Nggih. Masya Allah leh kusuk. Kusuk tenanan ngoten Kusuk nggih. saestu kusuk. Usu apa untuk kuku catul saljadah. Sajadah yang berdedet. Ya Allah. Barang tak ngadeg lah kok kayak reok berarti. Insyaallah ya Rabbi. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi syukur dalam keadaan apa mawon Bu nggih. Pena alhamdulillah, urung pena alhamdulillah, bahagia alhamdulillah, urung bahagia alhamdulillah, seneng alhamdulillah, urung seneng alhamdulillah, keluargane mulya alhamdulillah, urung mulya ya alhamdulillah. Keranten napa semuanya niku nasib, rejeki, keadaan sedaya niku sampun ditakar dening Allah, tidak mungkin tertukar. Ndak mungkin tertukar. Kados ngeten niki carane nikmati napa carane nikmati kula njenengan sedaya niku syukur dhateng Allah, disyukuri.
ngeten iki jenengan bayangne lungguh untel-untelan, penak napa mboten? Tenan penak endi karo ning ruangan sing enek AC-ne, karo dolanan HP ning omah, ayo penak endi? Heeh. Karo ning omah pas enek AC-ne ning omah jenengan ngoten niku lho, kayak karo wifi-nan, karo main-main HP ngoten, jujur penak ning kono napa untel-untelan ning kene? Ya, sing kae penak ning omah jere, coba penak ning omah. Penak ning omah, lha aku yo penak ning omah. Karo main-main HP, ndelok TikTok, bar ngono wae karo nggawe status, karo ngrasani kancane. Cocok lho, kalau cocok lho ngono kok dadak. Wah ngite kok jenengan asine budak selawatan niki lho karo dhuwit kira-kira mulai selawatan apa milih dhuwit? Yes, ditung paro. Selawatan apa dhuwit? Separo selawatan. Wis sing muni selawatan iki tak tekoki. Lek jenengan badhe budal selawatan nggih, bar ngono teko omahe jenengan arep ngetokne motor, wah tanggane jenengan moro, "Yu ternaku ning alun-alun." Bar ngono sampean tak sangoni 500.000. Ayo budal selawatan apa ning alun-alun? Alun-alun berarti selawatan apa duit? Ya, duit to wisan wis akeh to sing duit. Ngono kok dadak. Aku yo pilih bayangno apa wong kene kabeh milih dhuwit disangoni wong kuwabe budal ning alun-alun apa rumangsa ingkang kula hormati para sandal kalian papingan lah ya mboten to ya pilih melu ning alun-alun terus ning kono salat. Jajal nek Mas Kluthuk kuwi. Iya, nek Mas Kluthuk pilih selawatan apa dhuwit? Sampeyan pomong ngene iki derek selawat. Selawat. Diparingi dhuwit dhisik karo dhuwit saiki milih ndi? Heeh. Barengi dhuwit dhisik karo dhuwit saiki pilih ndi? Ya dhuwit dhisik. Dhuwit dhisik. Apa payu? Lah kok payu? Lah dhuwit dhisik. Sik bingung niku. Kok laro. Dhuwit dhisik apa payu kowe kok iso? Iya ya ora payu ya. Lah iya. Lah kowe tak tekoni. Lek dhuwit dhisik apa saiki sik bingung dhuwit dhisik ya apa payu lek dhuwit dhisik. Wong lawas wisan. Taune ya wis ora kena nggih tuku. Lah nggih rasa tuku ya. Nggih. Awakmu ngono pilih wong wedok dhisik apa wong wedok saiki? Sampeyan bales aku to iki. Lek wong wedok dhisik lho wis ngene iki lho tuwek-tuwek ngene. Iso bales aku. Lho iya ndak ya ora enek wong tuwek ngono lak ya ora enek wong sakniki to. Kula nggih. Kula niku lho napa niku menungso niku ora oleh ngelokne wong tuwek. Niku permasalahane ngeten. Niki sing nom-nom ki nggih dirungokne nggih. Sing sik nom-nom, sing sik glowing-glowing niku, sing tuwek-tuwek mbiyen tau nom. Sing nom engkresori tek urung mesti lek teko. Tuwek. Lho rungokno, mulane aja wani-wani karo wong tuwek. Wong tuwek niku ibarat Quran namo, lek diguwak marai kualat, diwaca ora kenek. Ya memang wong sepuh ngoten niku. Nek jenengan wani-wani karo wong tuwek, ya bahaya. Bener Gus. Bener lak wong tuwek tau dadi nom. Tau dadi nom. Nek wong tuwek kadang ora iso wong nom ora iso dadi wong tuwek. Ora iso dadi wong tuwek. Tapi ditenono. Nggih. Dawe Gusin niku leres. Nggih. Sing ayu-ayu aja kemlinti. Aja Mergo kemlinti. suatu saat sampean dadi wong tuwek, si ayu oke, paribasane secara body kamu tuh sik siset. Tapi sambil wis tuwek nun sewu kabeh iki sawur melorot. Wajahe. Wajahe sing maune pipine ndurin sajuring, sik enom sik keset. Sok wis umur 70 tahun wis melorot. Alise nanggal sepisan. Kuwi sik enom, wis sampe wis tuwek umur 70 tahun ya wis diledek. Melorot. Pundake trajung Mas. Kuwi ya sik kenceng wong wedok sik ayu umur 20 tahun, selawe tahun sik oke, tapi lek umur 70 tahun wis melorot. Ngesore pundak. Bangkeane nawon kemis. Wis melorot iki lek sik enom paling ndak welut, lek wis tuwek nogo. Apa? Payu doro nun sewu nggih Gus, sik enom gaya kemlinting ngene, sampe lek tuwek melorot ke tas kresek ya. Mak piak ngoten tadi. Kaya Indomaret. Indomaret ya Allah. Aduh. Dadi ngeten iki intine dawuh jenengan kan leres to Gus. Nggih. Sik enom aja kemlinti, sik enom aja gaya, mergo besok ki ade dadi wong tuwek. Wong tuwek iso dadi contone cah enom, lah cah enom ki kudu nyonto apa dadi wong tuwek. Heeh, uyah luwih akeh dipam wong tuwek. Nah, uyah lho mboten lho Gus. Wong ibu kula ya ora tau mangan uyah blas. Lah terak kowe iki. Oh, maksudnya kaya wau, mangane tahu kan wis luwih akeh. Nggih, nggih, Akhirnya kan enek uyahe ben asin kaya Oh, sampean nggih, mau nggih, maksudnya nggih, ngoten. nggih. Ya Allah. Berarti intine jangan ngoten. Balik malih wau datang syukur, aja sampai ninggalne syukur nggih. Nggih, Gus. Krana penak karo ndak penak niku sampun takdire Allah. Rumangsane jenengan penak utawa ora niku ya mek rumangsane dhewe-dhewe. Wong niku mek sawang sinawang. Jenengan sawang ketoke ning kono, macake apik.
enek wong niku nggih kula ya wonten macake apik, bondone akeh, rezekine lancar, sugih ning ndak tau gelem syukur. Luwangsa lho. Oh, klambine apik mlakune jenta-jentit ya dikowawal ngoten diwerekne macan. Wah, klewemis ngono. Macan wis teko prasmanan iki bingung arep njumuk sego, diabetes munjuk. Bar ngono disuguh sate, monggo satene niku enak rawani, bae kena darah tinggi. arep mangan lodo sandinge yo ora wani. Lah nyapa napa bubun kok mboten mam niku wedi mergo dengkule asam urat. Wah arep mam niku napa niku anu sing nika lho sing lagi enak-enak daging dicincang-cincang nika ya Allah. Niku arep mangan rawani wetenge wis kena asam lambung. Lambunge nek buah-buahane enak ya ora wani mangan. Masalah wis kena emah, wis kena walah rono-rono. Wah akhirnya yo mek ngalor ngidul mek ngokopi banyu putih. Akhirnya rezeki akeh ritek renek gunane. Lah maksudnya napa? Napa niku termasuk lidaf'il bala niku sedekah. Mulane as-sedekah tu lidaf'il bala. Jenengan gadahe napa mawon aja sampe ninggalne sedekah karena dawuh Allah alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Dalam keadaan napa mawon minimal senyum. Jenengan niku minimal senyum sedekah. Ning beno perkara sing apik niku carane yo kudu apik. Amar makruf niku ya kudu bil makruf. Jadi dengan cara yang baik, ojo sampai sedekah karo ngekekne wong sedekah niku sae napa awon, Bu? Sae. Apa melek maring ning ngeten yo, Mak. Panganannya bulik panganan. Tapi lek engkene karo ngene karo nggawa lodo, sak ember dek nyo lodo ngene iki lek tak ngei kowe ora mbadok lho ya. Nah, kira-kira jenengan dinge ngono ki seneng napa mboten? Mboten. Mboten. Lah maksudnya napa sing sae? Senyum ya kudu pas nggone. Jenengan senyum-senyum ning mriki ya sedekah, wo bahagia. Sing mriki wonten sing dawuh, bareng wonten teng mriku senyum-senyum, Bu. Seneng nyenengne ati, tapi lek jenengan ning diratan senyum ngono kira-kira ditangkap satpol. PP menjadi kira wong gendeng. Wah iso diobati wong. Nggih, ora iso diobati wong. Lah termasuk maca ihram. Termasuk maca ihram, pakaian ihram lek teng Mekah wae salat jamaah, Allahu Akbar pakaian ihram sae. Jale ning kene jenengan ora ngangge apa-apa, mungkin kelambenan ihram tok, baru nundul-nundul mlebu ning musala. Mesti kok pasiene sapa icul ya Allah. Tapi niki nyuwun sewu sakderenge kula mboten kok promosi, mboten kok piye-piye. Kula pengen jenengan insyaallah Juli budal umroh sareng kawula bareng An-Namirah mengki lek bingung langsung hubungi bolo-bolo utawa Gus Akris utawa Gus Soleh napa bulan Juli insyaallah kula berangkat umroh melalui An-Namirah jenengan lek sir nderek utawa pengin nderek utawa pengin daftar jenengan langsung budale esuk bareng kalih kula tak dongakne muga-muga rezekine lancar ki budal amin Allahumma amin Allahumma Amin. jadi niki pun to jenengan sing penting bismillah nawaitu. Kalau kalian jenengan tungakne malih muga-muga kapan-kapan ki iso bareng Mas Joklitik, Mas Joklutuk, iso ihram, iso umroh utawa haji datang Mekah bareng-bareng karo rombongan ngoten. Dadi jenengan sing rezekine kathah-kathah wawah-wawah, sing haji nunggone dangu monggo ben ndang ngerti Mekah Madinah dhisik saged umroh bareng kawula, ugi bareng An-Namirah. Ngoten nggih Bu nggih. Pak nggih, dadi penak mboten ngapusi lek kula mboten ngapusi. Ngapusi ya dosa urusan ngibadah ora oleh ngapusi. Balik dateng syukur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah panggonan penak utawa ndak penak niku ternyata karek syukure kula jenengan sedaya dateng Allah. Ngeten iki rumasane jenengan ndak penak selawatan ndak penak untel-untelan sek-sekan pengajian sek-sekan sone ning dodo mari ndredeg ngono. Ngeten iki jenengan iso teko kene lho wis alhamdulillah. Oke sing ngarepe budal dadak awake ra penak, dadak masuk angin, dadak kembung nggih napa mboten? Enek panggonan penak teng mriki, Geraha ngriko, Geraha Tulungagung ringin 7 nika. Ngerodok riko niko, lantaine 5, dawur apik banget teng riko. Jenengan lek badhe dahar ditulang, neng jeding dijunjung nih, ambene ya iso jomplang jentit, wifi-ne banter, TV-ne gedhi, AC-ne ya oke, teng riko ya dipel, maming kuli MBG sterile, jenengan purun teng riko. Lah timbangne omah yo bendet kabeh lawang yo kudu mprotuk ngono ae, teng riko apik bangunane purun. Ya pilih teng riki selawatan. Sumuk rite, little body, silih gatel kelebon berdiri teh. Panggape nak teng mriki nggih, ternyata kenikmatan niku ora mergo ngonoan. Kendaraane teng mriko sae lho. Kendaraane niku teng mriko rupane putih apik-apik apa mobil jenengan paling kadang ya numpak pickup, motor ya butut,
rada apik titik ngono kan ya ngoten nika egrek-egrek lho kaya kula barang ngeten iki mobil yo alah elek sedek-sedek yo alah tapi kon numpak ngoten niku jenengan tak gratisi purun. Purun. Lho jenengan lek purun teng dalem ngriko gerahan niku sing sae niku jenengan kok purun kok masalah tangga-tanggane jenengan pemane sing tukang rasane niku langsung moro dhisik berbondong-bondong karo ngelus-ngelus sirah ngono lho ndang budal yo ndang sehat yo ndang sehat ngono karo ning atine brongkol bongko ngono. Ya marane penak teng ngeten iki disyukuri apa wae keadaane syukur datang Allah insyaallah mazidatul khair ziyadatul khair insyaallah hadir datang kula panjenengan sedaya kanthi syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Sholawatan bareng Mas Didik nggih Mas Nur nggih bareng-bareng sholawatan pepiling ayo salat apa kae duhur lan ngasar krana bareng iki sing apal Mas Kluthuk salat apa pepiling niku pepiling niku lho Mas Didik. Ayo, Gus Zaki, buka Mas Zaki. Siap ora Mas? Siap. Mas Buduk. Mas Buduk siap mboten? Iki lho, kawruhana wong urip ning alam donya. Iki lho, lamun benjang ing palastra wong mati ning diparane. Neng ndi? Manut sing mikul. Ya pinter kuwi. Lah ape digone nggone pasar mosok mayit ape mudhun dhewe. Ya ora mungkin bengok. Manut. Ya, wis wancine ya.
Besok ada kuduk. Tahu cale ya, tahu cale nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten nggih, ngapunten nggih. Mas baca. Hei, hei, hei. Sholat sunnah Joseph Brono iku perintah agama Eli ono ning donya wong sedelo sabar lan tawakal kuwasa yen kepengin Hei, hei. yo la ilaha Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Salam. Salam. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Kaulo cilik padha nelongso, monggo langsung dua lagu langsung. Karo ben kali senam jantung nggih Mak nggih. Kali senam jantung, semangat ngono lho. Kawula cilik padane sandang pangan kurangi kaum wanita diperkosa kaum pria pada disiksa wong kerja paksa ngrebanake sanak batilan tangga sokong Jawa kang ngadong bondo sebab edan marang sareng kalamun salah tanazah wafi alin bihi asafi mingkol dalilun khairati kalamun yang belakang tanazah wa fi'lin insyaallah bihi atafi mingkul insyaallah dalilun liqalbi inda jahlin wa khair sifat Rock, rock, rock. Semangat, Mak. Rock, rock, rock. Semangat. Bahagia. Di-de-de-de-de-de. Oh, la-la-la-la-la. Kalamun
قديم لا يمل سماعه تنازع عن قول وفعل ونيات الله ونوره دليل لقلبي عند جهلي تنازع اللهم صحات ونياتي به آسى قائدين ونوره دليل تجليل وخير يلا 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 Bapakku NU, ibu muslimat, kakangku Ansor, Bayu Fatayat. Ayo bareng, bareng sholawat, berkah sholawat, maksiat. Bapakku NU, ibu muslimat, kakangku Ansor, Bayu Fatayat. Ayo bareng, bareng sholawat, berkah sholawat. Tepuk tangan untuk tari Sufi Jaljalut Indonesia. Hehe. Toharodenul biduhulin Toharodenul biduhulin Ya halala ya hala Allah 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 Nabi Ahmad Haradinul Nabi Ahmad Ya hana Nalikan Subhanallah
Muhammadin. Sedaya terakhir tangannya yang tinggi semuanya diangkat sampai belakang. Subhanallah walhamdulillah. Wala haula. Qul sareng-sareng subhanallah Allah. Subhanallah walhamdulillah. Wallah wallah subhanallah. Subhanallah. Allah subhanallah. Ilahi anta maqsudi wa ridaka madlubi. Allah Allah ya Allah Allah Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tetap syukur, tetap kompak, tetap rukun nggih Bu nggih. Dawuh Kanjeng Nabi man amana billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Mulyakne tanggane nggih. Api elek seneng gak seneng, kompak gak kompak, demen gak demen, sedaya sing damel Gusti. Peringatan dawuh fatwa mboten namung saking Mas Joklitik, Mas Joklutuk, saking Gus, saking kiai, saking ulama mboten. Allah memberikan peringatan niku kadang-kadang sangka cangkeme karo tonggone. Ya pioner apa memang ngoten niku, ucapan yang baik keluar dari manapun, inten permata keluar dari mulut anjing intene tetap inten, anjingnya ya tetap. Ojo nyawang kula muni anjing yo karo ngene lho ya karo. Terus yo aja gampang menangi dhewe, kata-kata menungso niku menangi dhewe. Wong niku lek menangi dhewe, ya Allah kaya ngongkon anak kon tuku kecap arenek ditukokne B kleru. Masan ra ditukokne kleru, mangan ning ngarep TV, anake mangan ning ngarep TV, kepidek seneni anake mangan ning ngarep TV, ra oleh ganti mboke madang yo ning ngarep TV. Bapake liwat mideg titik ngono matane ora nyawang lho ngono.